mendak alon toto transilaniro Butane sering moro-moto sering moro-moto Omanto sakyung mana Kanono kanggo jiwa raras Kanono kanggo jiwa raras Raras kumeseping priya Miwan sopo kami ngitung bawalan dan sulit tatalawa Ora bakal samar saka panggung iki Kakang Semar Badranaya Kakang Semar Badranaya sawise lenggah kanthi payuga sumene saketara padha kanthi raja rawuh Kakang Kakang Semar Badranaya mangkene Sadèrèngipun kula caos wangsulan kula tak nayenaken babagan apa ngendikanipun panjenengan mau ngajeng anggenipun paring pangandikan dhateng kula anggenipun badheke kalih kula dene wong dikono Kakang Semar padha kanthi raharja rawuh
Kula niku namung tiyang ngawe tokaan kuwi nggo dingklik mawon jendel. Kula niku namung batur. Kula niku namung pamomong lak kok dirawuh-rawuhke mengko gek kleru. Ora kakang, mboten kleru, ora kakang. Aku ngrawuhke marang Kakang Semar. Kakang Semar tata lair iku sipating pamomong nanging sapa sing laprise lho Kakang Semar Gus dadine Pupurun Ismaya banjur sing momong marang ingsun iki Pupurun Isma yen Pupurun Isma karo Pupurun Ismaya isih brunan ora ana bilang aku berarti marang Kakang Semar lha pun niku ngendikae jaman kula dereng pensiun niku nggih nami pangestipun sinuwun durwati kados lujeng sowan kula. Iya Kakang, diprayogake anggo lenggang nggih niku sampun sekeca. Sampun sekeca nganipun kula marasulan. Niki pakitan sampun wonten ngajengan niku. Unjukan nggih sampun komplit. Siji sing deloken apa Kakang? Kopi. Andang nakoke kopi ape. Niku kemareman kula. Yes niku gampang ndarangaken. Kakang Semar boros wonten Kakang Semar. Nggih, nampi pangipun sinuwun mandur kados wilujeng. Syukur Kakang. Padha kanthi harja kanthi nggih nampi pangipun ndoro sapa kados wilujeng iya Kakang. Kakang Semar padha kanthi basuki kanthi nggih nampi pangipun ndoro setaki wilujeng Kakang wilujeng. Lho rampung ageng wilujeng iki. Wah, sing Piyanyi sak menika buak-buak kabeh. Mau aku teko dok sing duamung tamu nandang Jawa kabeh. Wah. Ora RT, ora RW, ora dukuh nandang Jawa kabeh. Wah, jan ketokne asli sesawangane ora ngilangke jawane lha niku sing kula suwun. Iya Kakang. Wah, dhek kabeh. Ning ngene iku nang mbake ketok ora kena apa-apa. Lah saka karepe Kakang Semar. Saking karep kula niku setiap wong mbake kene ulung 50.000 ora kira lumayan iku ja. Yes tunggu tak paringi. Anggih pengen kira-kira mboten ngesake cekap dipun TF mawon. Iris Kakang Semar lho wonten dari Kakang Semar rawuh kon Bojowati kapitik semangka pengamak bojo andal resasi ana wedadi akeh. Sepisan kula sowan tuwe mboten kaluhanipun padha siwun sak keluarga. Kaping kalipun tuwe mboten raharjanipun negari Dwara Mati. Lah ingkang tri wigati kula suwan dipun utus Ndara kula Abimani diutus belaran ngagem nggih supados ngabraken suntung yutantung gila lajeng Ndara panjenengan dikokangan kula supados kula sowan wonten Ratu gandeng Ndara Abimanyu menika kepengin badhe bangun kasatriyan Tanjung Perak. Kok Tanjung Perak? Tanjung Anos. Niku kathah rubidanipun. Kathah rubidanipun para kawula panjenengan. Esuk loro sore tekani Pati, sore loro esuk tekani Kapeloyet. Haji ndelok HP bablas. Bangsa krungu kudu disupeli ngono dadi radot.
lagi enak mangan bablas mati. Agi turu awal bojone bablas mati. Lah para kawula saged tata titik trentem. Tentrem blangge niku wae. Kedah dipun sarani pusaka Ndorowati inggih menika pusaka Puspita Wijaya Kusuma. Kakang Semarun, Kakang Semati Kyai Sepuh. Lah kok ora kongkonan anak-anakmu. Wah. Kowe nek ngrasake anak malah kebluder. Sing jeneng gareng iku dikongkon gelem makan iki kudu delung duit. Dosanmu iku. Jika ikat aku tuh jalur di bensin. Ini warna kursi dareng. Untuk bilang sak laku sak arah kok maksud hitung transport itu bensin itu. Iku dareng. Petruk ini ku ana wong tuwa kok difoto kaya nang grup iki lho karo piye. Sopo kaki angkih kula. Zaman putus remaja. Arep kok difoto kae namun nang duket yo Mas. Bane ki ronda luwak apik nek kuwi. Lah anakmu Bagong tunggal dini kok wis. Kongkon iku lindun gawe. Demo kok bocah boros ora jam-jaman. Ngambut gawene petel buat ngambut gawe entek gawe ngeslot. Kulo kan rabi lah gelem-gelem rabi. Wis umur 40 bojo kaya angele ra jam-jaman pandek kuno rombongane karo ibu-ibu. Niku cetha dadi larangan negara kok diterang iki. Angel anak-anak niku anak-anak kabeh. Ongel. Ini bangun nggon gawe niku enten bidang piyambak kula enten sowan masuk itu niku senajan niku mlaku jan yo ngrekoso. Kula niku nek mlaku banter malah mundur. Mlaku malah katek-katekan. Betul sinuwun. Kula nyuwun kawasanipun padha sinuwun pusaka Ndorowati Puspita Wijaya Kusuma badhe kula nampil kangge srananipun badhe mbangun kasatriyan Tanjung Anom Ndarakula Antawijaya. Ya iki semua. Mula paring iki Gusti Allah. Ya iki semua kudu percaya karo Kakang Semar. Kakang Semar iki salah sithik durung tau didol. Kae jaman ngomong para pepunden kang wis pundur ana masih Tanjati durung tau. Kakang Semar ngapusi. Yen pancen ana muga-mugane pusakamu cilik rusak gedhe ilang. Pun Kakang tanggung jawab Yai, paringno pusakamu Yai, ya iku semua. Tampang Kakang, matur nuwun. Tresna sinayeng manglo. Mangrupining cakranira cakranira. Amuati wikraman nira lir sagunung wilejang minedhe karna nira
neng telenging budaka wis toto kakang sampun Gandeng sampun tampi kula badhe nyuwun pamit. Boyo pun dhisik to Kakang. Lah kersane kados pundi? Luwih dhisik pondok ana Kondorowati bebarengan Kembul Bujono Kondroino karo ingsun. Alah pun mungkin mampir angkring karo mawon. Sing ngono isis. Ning kok tesih gadah sangun. Saking Indramayu tesih tenang propan dening kula buka dipun isine pinten iki mboten tos. Pun gampil menika dawah ingkang yen sampun kasumbadan pandanganipun ndara kula kok wis. Iya Kakang. Wis ngati-ati Kakang nggih. Ndara Samba dipun sekitaken anggenipun sowan. Iya Kakang. Sinuwun mandha dipun sekitaken anggenipun lenggah. Iya Kakang. Ndara Staki dipun sekitaken anggenipun sowan. Iya Kakang. Ndara Pateuda dipun sekitaken anggenipun ngabiyantara. Iya Kakang Semardono. Kok campur. Kang punika iku sejatine tawek sandipun pusaka dhuwur wakil. Senjata cakra mijil sangasta. Nungka dhumateng Kiwa Semar Badraya. Kaget kadung kapekasan nata Dwati Kunima oncating pusaka senjata cakra. Kakang Semar Badraya menika wau pusaka senjata cakra nututi Kakang Semar. Nggih. Coba balenono sepisan meneh. Lengseripun Kakang Semar Badraya menika wau pusaka senjata cakra nututi Kakang Semar. Pusakamu senjata cakra nututi Kakang Semar. Mekaten ora. Mbok menawa pusakamu senjata cakra ora pisah karo pusakamu tembang ora mokal nututi Kakang Semar Badraya. Pusaka senjata cakra menika boten pisah kaliyan ingkang lain. Upama saking tanganipun lain yen to wonten telik sandipaya. Malah ingkang rai gadah pandhaku yen to Kakang Semar Badraya menika telik sandipaya. Ngati-ati lho. Ngati-ati ya. Sing jeneng dakwa wong ngarani wong nek ora ana nyatane mirang-mirangke lah kadene. Ingkang mulai pitados yen to Kakang Semar menika wong telik sandipaya. Lah kok ora nipisa pusakamu kaca kaisan kan? Badhe wonten nipisa Koko Prabu sampun paring panghargaan dhateng Rai. Paringna pusakamu Puspita Wijayakusuma. Ya itu kudu percaya karo Kakang Semar Badraya.
Kakang Semar Bodro yang ora tau hidro. Kayak ngomong jaman para pemuda durung tau Kakang Semar kok ngapusi. Yen ngono muga-muga pusakamu cilik rusak gedhe lan pun Kakang tanggung jawab Bapak Prabu. Wangsul ngambutipun pusaka Ndrawati Puspita Widrakusuma menika gumantung saking Bapak Prabu Baladewa. Jagat Dewa Bathara. Iki jenenge kriyan dadi grojogan spirit dadi gawe. Ayo. Pun Kakang njaluk pamit tak nututi Kakang Semar Bodroyo. Malah Kakang njaluk dina iki Yakesna linggah Suara Kondrawati kumpul marang para kadang. Aku tak nututi Samarina. Pun Kakang Prasoto ora pati-pati bali ora karepamu yen rasa nyangkeng usaka kembang. Iki negara Ndrawati ana paring sambaya Raden. Lan iki kewajibane dinastati Gading Sakiti Senowati ana ing Kraton Ndrawati lajeng kersanipun Bapak Prabu Ndrawati tututana kok ora tenandung. Wis tak kedhawu. Yen pancen ana para gawe dibantu wis tak kedhawu. Nyuwun pangapunten pasukan mumpun tendaipun Bapak Prabu Baladewa sing ati-ati sedaya. Kakang Mati Udawa madhung dawuh sinten. Metu njoba budal kabeh Prawadyabala supaya gandusipun jaga negara Jonganti dadi dong sumur ping bae nang isine. Umumé bakal mangindra-jala kaji nakaning para kawula sing tampi dodo sing negara. Lan kepengin bakal gawe rengkang ning negara iki wis sampun dawuh diwaji. Kawat ing Adipaten Gun Pamit Madal Pasukan napa dhateng Prawadyabala Jagi Negari sing mati-ati Kakang Mati Udawa Jaga Candhi sore. Wisnu Brata cumadung dawuh Kanjeng Rama diwaji ingsun dena kundur angadaton sawise kundur angadaton ingsun bakal angayahi karya tedak ana ing Batara Kawasa Kakang Rama mengkono nggih. Ih monggo Rama ingkang purna mbelaken praharjane kula maksud nggih tansah kasebatan sedya. Sombo Wisnu Brata Uspurna sabda nata sabda pandhita lagi. Sabda pamucap pandhita Meratu senani to pandhita nyabda dhateng ulama nito Nawendra ngendika rata tiyang sanegari. Pindha tirta kresna kang tuwi pendran kang sinta tanpa mulibek mangsini estri manah. Arsa kundut ngedaton jeruk saking dampar pinampi gamparan gading. Ginarebet